Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' ikhwani minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabatil muttaqin wa malaikatil muqarrabin jamil ulama il amilin jamil auliya ila rizqina jamil musannifin wa sallallahu musannif Bukhari wa usulihim wa buruhim wa ila hadrati syekhina mursyidina Syekh Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil Syekh Abdul Jalil Mustaqim Syekh Muslim wa ila hadrati Syekh Muhammad Syamil bin Ahmad Syekh Muhammad Jamal wa ila jami' masyayikhina wa jami' asadidina wa jami' talamidina wa jami' ahli kuburina wa jami' azwajina wa dzurriyyatina wa auladina wa jami' jamaah karang rejo ingkang sampun sumari wa farallahu lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para kiai, para alim ulama, jamaah titik Karangrejo ingkang minulya, para bapak, para ibu, alhamdulillah, alhamdulillah dalu menika kita sedaya tansih pinaringan taufik hidayah saha maunah sehingga saged muwajahah, saged silaturahim dalam rangka ngestoaken dawuhipun Yai Mursyid kanthi kawilujengan mugi-mugi wilujeng menika estu-estu dipun langgengaken dening Allah Subhanahu wa taala hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, niki ngaos napa niki? Kula mboten maca kitab. Nggih selingan mawon nggih niki diskusi fikih. Diskusi fikih kersane mboten bahas tasawuf kemawon, kersane mboten cepet-cepet mumbule ngoten mawon. Tasawuf kan sing dibahas kan nggih bagian jero-jero. Lah niki rada diselingi kalih bagian-bagian sing ketok mripat ngoten mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimallah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi. Amin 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 ya rabbal alamin. Niki kula maos hadis ingkang wonten mlebetipun kitab Sahih Bukhari nggih wonten tengene Bulughul Maram nggih wonten. Bismillahirrahmanirrahim. Ila angkol an Uqbah Ibnil Haris. Hadis kaceritakake saking
sahabat Uqbah bin Haris anahu ing sak temene Uqbah bin Haris iku tazawwaja wis ngrabi sapa Uqbah ibnata Abi Ihabin ing anak wadone Abu Ihab ibni Aziz. Fa'atat nuli tumeka hu ing Uqbah bin Haris sapa sing tumeka sapa imraatun wong wadon. Faqalat nuli ngucap sapa imraah ngucap ing lafat ini qad ardatu Uqbah wallati tazawwaja. Ini sak temene ingsun iku qad ardatu teman-teman wis tau nyusoni sapa ingsun nyusoni Uqbah ing Uqbah walati lan ing wadon tazawwaja kang wis ngrabi sapa Uqbah. Faqala nuli dawuh sapa ngene faqala nuli dawuh laha maring imraah sapa Uqbah ma a'lamu ora ngerti sapa ingsun annaki ing sak temene sira wadon iku ardhati teman-teman wis iku ardhati wis nyusoni sapa sira wadon ni ing ingsun wala berti lan ora tau aweh kabar sapa sira wadon ni ing ingsun. Parokiba nuli nunggang tegese sowan sapa Uqbah ila Rasulillahi maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Madinati ing dalem kutha Madinah. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ing lafat kaifa wa qad qila. Kaifa hale kaya apa wa qad qila lan teman-teman wis diucapake apa makol. Fafaroko nuli misah tegese megat ha ing ibnata Abi Ihab sapa Uqbah wa nakahat lan nikah sapa ibnati Abi Ihab zaujan ing bojo lanang ghairahu kang sakliyane Uqbah. Terus niki bahas masalah munakahah. Mbok menawi niki sing rada-rada manten lawas sing kepengin wayuh. Kersane semerep ngoten lho. Nggih, kersane semerep. Lah sik manten-mantene anyare sik seneng-senenge sareng kepengin wayuh. Nggak apa maneh sing bujang-bujang niki ya. Nah, kayak ndang-ndang ngoten maksudnya. Terus nonton sahabat asmanipun Uqbah ibnil Haris. Niki kagungan kunyah ya. Kunyah niku nama lain sing biasane ngarepe wonten abune niku. Kagungan kunyah namine Abu Sirwaah utawi wonten ingkang maos Abu Sarwaah. Sarwoko ya. Beke po ember badhe ndamel kunyah ya. Ndamel kunyah dhisik wayuhe keri. Ndamel kunyah nggih Abu Naufal ngoten nggih keren. Napa Abu Bakol bapake Bayem ya. Nggih kados Abu Hurairah, Abu Bakrin niku nami kunyah senes nami nami asli nggih. Nami asli niku lek tengene kaidah gramatikal Arab niku namine isim alam nggih leres nggih. Isim alam. Lek sing wonten abu-abune umu ngoten niku namine kunyah. Kados ember ngoten niku jenenge lakop, julukan. Wah ember. Biasanya malah lakope luwih terkenal timbang jeneng asline. Wah nek pondok bolak-balik cilik iki ngeling-eling jenenge sapa to asline ra ro. Celukane nang pondok wis ora tayoh ya. Sampai lali jenenge sing kesawur malah julukane biasane ngoten. Dados Uqbah menika rabi lare setri
putrane Abu Ihab. Wis rabi niku. Anahu niku berarti kan damel napa adat tauhid bener-bener wis dirabi, berarti mpun qabil tu nikahaha, mpun jawab angkah tukane niku wau. Niki mboten disebataken sinten asmane ingkang setri, tapi wis dirabi ngoten mawon. Lah kok sakbare rabi wonten tiyang setri lintu niku nyanjangi tengene sahabat Uqbah. Mas Uqbah, sampean biyen lho, temen tau tak susoni. Bojone sampean niku biyen ya tau tak susoni. Nggih. Namung dawuh ngoten, dados imro'ah ta mriki sing wong wedok niku wau biyen sampean ambek iki wedok sing sampean rabi saiki wis tau tak susoni. Nah, jawabane pripun Uqbah lho? Kula mboten semerep, kaeling kula tasik cilik. Lha jenengan nggih mboten nanjangi, maksudnya enggak memberitahu sebelum wontene pernikahan. Terus lek tiang jaler kalih tiang setri bayi nggih, bayi lanang kalih bayi wadon niku lek mboten wonten hubungan nasab kok tahu disusoni kalih napa niku wong wedok setunggal niku malih dadi mahram nggih. Dados mahram. Terus mahram nggih senes muhrim. Kadang teng sinetron-sinetron niku kleru lek nyebut ya. Non muhrim niku salah. Nggih, sing leres napa? Mahram, enggak muhrim niku tiyang ingkang napa? Tiyang ingkang ihram nggih, ihram bil haji utawa ihram bil umrah niku sebutane muhrim. Tapi lek tiyang sing boten halal dinikah tengene babagan fikih niku sebutane mahram. Sebab hubungan mahram niki tengene fikih wonten 3. Sepindah jalur nasab. Kados kula panjenengan kalih ibu, kula panjenengan kalih putra jaler menawi tiyang jaler. Napa menawi tiyang setri. Kula lan panjenengan kalih putra setri menawi tiyang jaler utawa adik utawa mendhuwure ibu niku mbah utawa mendhuwure napa niku mengisore anak niku berarti putu niku napa mahram napa nasab. Nah, napa konsekuensine mahram nasab niku boten pareng dipun nikah nggih. Boten pareng dipun nikah. Nah, dispensasine napa? Dispensasine lek demek-demekan, maksudnya bersentuhan kulit secara langsung niku boten batalaken napa? Wudu. Menggaipun Imam Syafi'i boten batalaken wudu. Nah niku mahram nasab. Wonten malih mahram niku mahram musyawarah. Mahram akibat hubungan pernikahan. Ya. Mahram musyawarah menika niku wonten kalih setunggal yang berlaku untuk selamanya. Nomor kalihipun yang berlaku hanya karena ada ikatan saja. Artinya ketika ikatan itu putus, maka sifat mahramnya menjadi hilang, menjadi putus. Napa ingkang salanggenge nggih menika menawi panjenengan sampun qabil tu nikahaha, berarti ibuke bojone awake dhewe niku dados ibu kula lan panjenengan. Artosipun dados mahram sing selamanya. Sehingga ketika bersentuhan kulit salim ngoten niku boten ngantos batalaken wudu. Ngoten. Ingkang tiyang setri nggih ngoten, berarti bapak maratuwa berarti padha kaya bapak kandung, padha kaya bapake dhewe. Lek demekan saliman niku mboten batalaken wudu. Niku berlaku selamanya. Artosipun menawi ingkang jaler menika jelalah kapundhut riyen tasik ingkang istri kemawon niku panggah kalih maratuwane niku tasik napa hubungan mahram. Utawa diwalik sing ninggal dhisik sing wedok utawa ora ninggal pegatan. Pegatan nggih. Pegatan niku berarti nggih tetep tasik terjalin hubungan mahram.
Niku sing berlaku selamanya. Wonten ingkang boten berlaku selamanya, kados kita kalih IP. IP niku napa? Ipar berarti nggih. Adike bojo utawa Mbak Yune utawa Kang Masih bojo. Nggih. Lah niku berlaku dalam segi haram untuk dinikah. Selama nopo? Selama ikatan perkawinan kita dengan istri atau suami kita masih ada. Tapi nyuwun sewu, menawi salim niku tetep batalaken wudu. Tetep batalaken wudu. Kranten sifat mahram niku mboten kados ingkang wau, mboten berlaku selamanya. Lah niku mengke angsal dirabi IP niku setunggal menawi tiang niki wau sampun wonten keterikatan hubungan pernikahan kalih ingkang jaler utawa kalih ingkang istri. Nomor kalih jelalah IP-ne niku wau nganggur. Maksudnya ora dadi bojone wong, ngoten lho maksude. Nek dadi bojone wong nggih bangga mboten pareng. Mboten pareng. Oh nggih. Nah, keranten napa? Keranten dengan berakhirnya hubungan pernikahan, maka saudara ipar ini tadi menjadi napa? Menjadi senes kali lah napa? Ajnabiyah utawa ajnabi, menjadi orang lain kembali sehingga boleh untuk dinikah. Makanya kan kathah to nggih. Sing tiang-tiang ngedun-ngeduni napa istilahnya ngunggah-ngunggahi ngoten niku. Nggih. Nggih, masih mati terus gajul adike, pergantian pemain. Kathah ngoten niku kathah. Niku. Lek kalih bojo niku senes mahram. Mangkane lek ndemek bojone berarti batalno wudu. Nika kula nate matur lek bojo niku berarti senes mahram. Istilahnya biasanya halilah ngoten nggih. Halilah wanita halalku utawa halilun. Apa niku laki-laki halalku. Nah, nomor 3 hubungan mahram niku saged melalui jalur napa niku rodok nyusoni. Tengene Jawa luwih-luwih sakniki niku mboten patek usum nggih lek riyen tiang-tiang Arab nggih. Niku kathah ingkang nyewakne persewaan apa niku ujroh nggih. Ibu susuan niku nggih tapi ada kompensasinya, artinya ada ujroh yang harus dibayar biasanya. Termasuk Kanjeng Nabi kan nggih nate disusoni kalih tiyang lintu nggih, kalih sinten Halimatus Sa'diyah niku nggih leres nggih. Nggih, paling. Ya niku. Lah niku wonten syarate napa? Tiyang ingkang disusoni niki wau umure dereng mencapai 2 tahun nggih. Nomor kalih nyesepe niku minimal 5 kali sesepan. Tapi lek berarti lek disusoni umur 2,5 tahun berarti senes niku nggih, senes rodo. Karena memang di dalam Al-Qur'an juga didhawuhkan maksimal nyusoni nggih, apike niku 2 tahun. Lah niku menawi disusoni kalih tiyang sanes berarti tiyang sanes niki wau dados ibuke tiyang lare ingkang disusoni. Lek dadi ibuke wong sing bocah sing disusoni berarti anak-anake termasuk dulure, koyok dulur kandung karena meminum darah daging yang sama. Nggih. Yang nyusoni niku nggih. Niku janjane niki tapi bojo kula mboten kula kandhani. Janjane oleh njaluk opah nang ngene sing lanang. Lho nggih, masih nyusoni anake dhewe niku angsal nyuwun apa? Opah nang ngene sing lanang iki Mas Fakih ya dilungkas ya. Dadi dijaluki opah kalih bojone. Nggih mboten napa-napa, kranten napa? Kranten lare niki bayi niku nggih. Niku kan dados tanggungan nafkahe sinten? Bapak. Berarti ibuke lek nyusoni anake bapak, berarti ibuke berhak meminta ongkos ditarif saged nggih.
Tapi nggih saking welase wong Jawa kadang ora kepikiran ngono. Niki bojo kula nggih kula kandhani. Nah, ngoten nggih. Terus niki peristiwane Uqbah Ibnil Haris wis kadung ngerabi bocah wedok marang ana sing kandha biyen sampean tau tak susoni bojone sampean ya tau tak susoni. Mosok to? Ya wis aku tak sowan Kanjeng Nabi. Akhire matur teng Kanjeng Nabi peristiwane. Nah, jawabe Nabi pripun? Enteng jawabe Nabi. Sajane nggih mboten jawaban yang tegas mboten. Jawabane nggih ngambang sajane, jawaban diplomatis. Wa kaifa wa qad qila. Ya apa malih wis kadung dikandakno. Ya apa malih wis kadung dikandakno. Nggih mboten kok jawabe Nabi, "Oh, gak oleh, iku dulur Suson." Nah, ora apa-apa awakmu gak eruh, mboten ngoten. Tapi kaifa wa qad qila. Ya apa maneh wis kadung dikandakne. Artosipun keputusan dikembalikan kepada Uqbah Ibnil Haris. Uqbah Ibnil Haris. Jadi kadang awake dhewe ya ngekei jawaban barang nang ngene permasalahan niku ya perlu sing gak jelas ngeten iki. Apa maneh napa? Masalahe nggih mboten jelas. Sajane kan nggih Nabi perso, mesine Nabi perso kan muayatun binuri basiro kan jenenge perso iki biyen iku diselewati. Nggih sajane kan Kanjeng Nabi perso iki oh iya, aku ben tau disusoni ambek wong wedok iki. Wong wedok sing dadi bojomu ya tau disusoni ambek wong wedok iku. Tentunya Kanjeng Nabi jauh lebih perso. Nah, tapi ngene ku wau jawabane Kanjeng Nabi kaifa wa qad ila. Ya apa maneh wis kadung dikandakno. Artosipun ya berhubung Uqbah niki sahabat, rata-rata sahabat niku resik atine nggih. Langsung kalih Uqbah ora katik kesuwen tiang niki wau bojone niki wau langsung dipegat. Sajane mboten dipegat lek menggawe bekel langsung otomatis batal. Ngrabi dulure dhewe niku otomatis batal lek teng ngene peke istilahé fasih. Rusak nikahe, fasid. Nah niki poin ingkang nyambung kalih kula lan panjenengan bilih Uqbah niku ngalahne nafsune menangno wiraine. Nggih. Menangno napa? Wiraine. Omongane tiang wedok sing ngaku tau nyusoni Uqbah kalih bojone. Niki kan sik 50-50. Artosipun masih bisa mengandung kemungkinan benar, nggih. Juga mengandung kemungkinan goroh. Apa maneh omongan ini kok mboten wonten saksine. Lek tengene hukum Islam, lek wonten perkawis sengketa niku kedah salah setunggal ingkang dipetakaken saksi nggih. Perselisihan niku saksi kalih bukti. Lah saksi niki biasane dalam beberapa kasus itu harus orang laki-laki dan itu berjumlah 2. Nggih, 2 ngoten nggih. Lek wong wedok oleh dadi saksi tapi wong wedok loro padha kaya wong lanang siji. Berarti lek anjene wong wedok dadi saksi niku 4 orang baru mencukupi. Lah niki namung setunggal. Atosipun napa ingkang dipun dawuhaken kalih tiyang setri niki wau kan ada kemungkinan apa? Salah, ada kemungkinan benar. Tapi saking wiraine ku napa nggih? Jaga supaya awake dhewe ora terjerumus dalam sesuatu yang hukumnya haram nggih. Langkung-langkung ya. Nah, apalagi kita sebagai muridin, sebagai orang yang mengendaki jalan menuju Allah niki sangat penting. Ninggal perkawis ingkang haram.
Menawi saged lama napa niku dhuwure malih ninggal perkawis ingkang subhat. Iso-iso ninggal perkara sing halal sing ora manfaati. Nah, terus ingkang dipun contohaken Uqbah ibnil Haris niki wau nggih perilaku wirai. Soale napa? Menawi nuruti kekarepane, sing ngandani wong wedok tuwek gak iso dipercaya pisan misale. Bapak saya wis tak rabe lah dikumpuli mari ngono duwe anak berarti nyuwun sewu anak niki anak nggih anak zina. Dan itu nanti dawa urutan hukume dawa. Jelalah kok anake wedok berarti besok lek ngrabekno kudu ndamel wali napa? Wali hakim nggih, leres nggih. Ndamel wali hakim mboten oleh dirabekno dhewe ambek bapake angkah tukang ngoten mboten angsal. Utawa diwakilno wong liya tapi atas nama wali bapake nggih mboten angsal. Lah kadang nyuwun sewu awake dhewe sing ning tengah masyarakat niku wong sosok ora ngakoni ngeman engko njaga perasaane anake nggih. Utawa gak ngono ngeman harga dirine wis kadung kesiwer wong terkenal. Padahal nyuwun sewu biyen niku anake hasil hubungan di luar nikah niki malah berbahaya sampai terus ora pedhot-pedhot. Nah, makanya niku tiang-tiang thariqah niku kedah ngati-ngati masalah apa niku wau. Masalah hal-hal yang sifatnya menjerumus ke dalam keharaman. Sok-sok ae dhewe iku ya lucu. Maksudnya lucu ngeten, kadang nemu dhuwit nang ngene tengah dalan 20.000, 50.000. Alhamdulillah rizku minallah. Ya pancene rezeki kabeh saka Gusti Allah. Artosipun nggih lek awake dhewe merasa itu bukan hak kita nggih mboten usah napa. Ya dijikuk tapi untuk dijaga, maksudnya ngoten lho. Ora kok dijikuk untuk kemudian dimiliki. Alhamdulillah rezeki minallah. Alhamdulillah engko sing separo 10.000 tak tukokno. Rokok sak cepet sing 10.000 tak lebokne masjid ge ngamale sing duwe. Lah niku ya lek sing duwe ikhlas, duwe ra ikhlas utawa ya sing duwe duweke akeh. Sing duwe jelalah duweke kuwi tok kan ya repot ngoten lho. Nah, terus menjaga hal-hal yang sifatnya menjerumuskan kita ngoten niku nggih penting sangat. Dan itu banyak terjadi di kehidupan kita sehari-hari. Sekecil apapun itu. Nah, niku pentingnya napa? Wirai, pentingnya wirai. Terus malih kula niku tertarik kalih dawuh Kanjeng Nabi niku wau. Kaifa waqad kila? Ya apa wis kadung dikandakno. Artosipun ternyata pendapat orang itu lek saged kula lan panjenengan niku memperhatikan. Memperhatikan. Wis kadung dikandakno. Misale gak dikandakno berarti kan ndak ada masalah. Tapi wis kadung dikandakno, masih sing ngandakno menurut aturan fikih niku mboten kiat ngoten lho. Hukume mboten. Nggih contone ngeten mawon. Kathah nggih kasus-kasus yang badhe nikah ngoten niku kadang terbentur hitungan. Utawa lek gak ngono keselat kali ya, kulon kali ambek etan kali ora oleh rabi kan. Tapi janjane lek menggaipun fikih pokoke mboten wonten hubungan mahram niku kan nggih sah-sah mawon nggih. Sah-sah mawon. Tapi kadung wis diomongne koyo ngono, maksudnya ngoten lho. Kadung diomongne koyo ngono. Lah pripun? Nggih lek saged tetep dipertimbangkan. Menjadi pertimbangan. Kersane mengke-mengke niku mboten wonten istilahe madzonatus su. Madzonatus su iku prasangka sing tidak-tidak. Nah, jelalah kadung rabi tenanan ya toh. Mari ngono gemerah ae lanang wedoke mau sak bojo niku. Akhire kan tanggane nikan ya. Kandhani yo biyene gak temu dinane wong iku ngoten lho. Janjane kan mboten masalah niku lho. Masalahe gemerahe paling ya blonjone kurang, lek gak ngono sing lanang iki lek nyelehne anduke ngawur. Lek kudune centene nang pemean tapi jebukne nang kasur kan niku masalahe. Mboten kok krana ora gathuk napa dinane. Akhirnya pripun lek ngoten niku nggih disiasati mawon. Kadang enek biasane iki mantu
Sing lanang mbarep, sing wedok nomor 3 iki ora oleh ngoten nggih. Tiyang Jawa nggih. Utawa diwalik nggih sing lanang nomor 3, sing wedok nomor 1 napa pripun ngono. Iku kok misale dadi engko mesti gemerah keluargane. Iki dinuti mawon. Ya carane piye yo dengan cara yang bijak misale awake dhewe dadi wong tuane sing wedok, "Iki anakku wis tak guwak tak kekno adikku, dudu anakku maneh," kan nggih beres ngono lho. Selesai ngono lho. Dene enek masalah di kemudian hari kan iso nyangkal, "Aku lho biyen wis diguwak ambek bapakku, wis ora diakoni apa anak." Masalah itu kuwi, tutuk masalah ora ketemu napa dinone. Terus Kanjeng Nabi bijaksana sekali niku. Kaifa wa qad qila, wis kadung dikandakno. Artinya apa yang sudah diusulkan, disarankan oleh orang lain itu sebisa mungkin kita perhatikan. Supaya apa? Ketika di kemudian hari ada ketidakcocokannya, boten nimbulne napa? Fitnah, boten nimbulne suudzon. Boten. Nggih niku wau. Terus poin pentingnya setunggal bilih wirai niku penting sangat kagem kula lan panjenengan. Nggih, ora kok masalah bojo tok, oh dikira dalam bab wayuh tok niki mboten nggih. Iki dalam hal apapun. Dalam hal apapun wirai. Terus nomor kalih nggih. Niku wau lek dikei saran ambek wong niku nggih yes diperhatikan. Mboten kok awakmu sapa? Awakmu urung lair sik dadi uyuh aku wis melalang buana teko ndi-ndi. Niku sifat-sifat ingkang dawuhipun Yai napa istilah sifat senioritas yang perlu dihilangkan. Mboten angsal ngoten niku. Ya, terus nomor 3 pun menawi kula lan panjenengan pinuju wonten masalah lek panjenengan mboten saged menyelesaikan dengan sendiri, saenipun tangklet tiyang ingkang langkung pirsa. Nggih, napa niku babagan hukum, napa niku babagan napa niku ibadah, napa babagan politik. Nggih. Enake lek badhe nyuwun pirsa niku njenengan anu riyen dikira-kira sik. Hah? Diwae dhisik ya kena ya. Pasnya dikira-kira sik, oh aku masalah fikih takokku nang kene. Masalah tasawuf takokku nang kene, ngoten. Nah, lek pun diparingi saran nggih, sebisa mungkin saran itu dipakai. Ngoten. Nah, dhewe gak ya kadang. Takok nang Kiai A, wih kurang cocok hukumnya, tak golek liyane. Akhirnya hukum iki manut karepe dhewe golek sing napa? Sing cocok, ngoten lho, sing cocok ambek karepe awake dhewe. Sing cocok ambek angen-angene. Engko misale ternyata sarane Kiai A niki salah, akhirnya oh Kiai gak patek mandi. Akhirnya dapate alim iki wis gak patek wirai dan lain sebagainya niku engkang. Napa niku nggih, mbok kathah ngono lho kathah. Jadi golek sing gak cocok ambek hukume kae tak golek liyan kae akeh lho. Nggih, niku ingkang saged kula aturaken menawi wonten diskusi monggo kula bikak. Monggo tangklet mengke kersane jawab kalian Pak Imam. Nggih. Sing kelahan kan mesti. Lah niku terus awake iki ragu-ragu, kok blondor. Ani sakali langsung jembatan ini datang infak. Nggih. Terus atus pundi datang langgar atau datang masjid ngoten niku. Nggih. Oh, nggih. Nggih. Ngoten nggih. Pripun Pak Imam? Pak Muiz piro to? Niku lek teng fikih kan wonten istilah napa barang temuan niku napa istilahe? Luqathah nggih. Luqathah barang temuan. Niku nggarae dhuwit niku ora enek jenenge lho nggih. Enek jenenge wingi sing ngene wong Tulungagung iki sampai ke Jakarta enek dhuwit. Terus nggih kasusnya nggih nemu dhuwit 20.000 ngoten nggih. Tengene pasar apa nang dalan ngoten nggih. Lah njelala megur dhuwit tok ora katik KTP ngoten lho. Nggih. Lah niku pripun? Lek menurut fikih ingkang
kula semerepi nggih. Barang temuan niku wonten kalih sifate. Setunggal barang niku wau awet, boten gampil mambu. Nggih. Nomor kalih barang niku gampang rusak atau gampang mambu. Contohnya nemu rujak ceblok nang dalan ngoten nggih. Iki dinteni sampai 3 dina kan ya ora mungkin ngoten lho. Ngoten lho. Ya dipangan ae. Nah, ingkang dipun pangkletaken Pak Bambang, Pak Kaji Bambang niku kan nggih nemu wedhus. Nemu wedhus. Nemu apa gelendeng wedhus. Lah lek barangnya sifatnya mboten rusak niku kedah anu Pak Bambang. Monggo fikih niki, fikih Syafi'i ingkang kula semerepi. Diumumne riyen. Diumumne minimal jangka waktune 1 tahun. Nah, nggih. Jangka waktune 1 tahun. Menawi mboten kepanggih niku pun dados hae tiyang ingkang nemu. Ngoten. Tapi lek sifate barang niku gampil mambu, nggih niku damel menjaga harga barang tersebut mboten napa-napa dimaem. Tapi tetap berusaha untuk mencari tahu siapa pemiliknya. Lek wis ketemu niku mengke diijoli. Ngoten. Nah, ngoten kersane. Nah, di samping niku kersane menjaga niku lho. Napa nilai jual barang niki wae. Napa? Koyoke angel piye? Timbang beban ya. Oke, memang aturannya pakai 1 tahun. Tapi ya eman-eman ya. Alhamdulillah rizku minallah. Alhamdulillah rizku minallah. Ya biasanya di template riyen kan biasanya template nang masjid-masjid terus template nang tempat-tempat umum. Ya. Jangan radio. Lek dilebokne infak nggih lek sing gadah niku wau anu lilo. Nah, lilo. Nah, golek yo. Ribut? Sing duwe ceplok bener awake dhewe wis apa iki. Delala sing duwe nggih artosipun ngeten. Kita sebagai orang yang menemukan tentunya tetap harus memegangi niki wau. Megangi maksudnya megangi aturan ingkang sampun wonten teng fikih ngoten. Ya, nggih. Nggih pokoke sewajarnya biasanya tiang ngomongnya nang ndi teng kelurahan apa teng musala ngoten nggih. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih, jagane niku Pak Bambang. Kadang awake dhewe terlalu husnudzon. Alah sing duwe jelas ikhlas. Yo lek duwe akeh jelalah duwe karek kuwi. Wah, diutangan. Ngoten. Ya golek nek sapa bingung. Ngoten. Menawi ngoten ingkang kula semerepi. Menawi wonten lintune kula mboten. Oke, kudu ngerti. Oke, bro. Ribut. Tanya. Punya nostalgia. Wah, ceritane akeh seneng aku. Punya nostalgia. Nemu duit 100.000. Nggih. Kula woro-woro sapa sing nemu duit sing kalangan duit. Masih pan kula. Nggih. Yo tak kekno. Lho sesuai nang sing aku, duitku kuwi. Duitku kuwi lho. Lah wis tak anu gak itu akhirnya kula wijoli Mas Sepul ya wis aja. Lah dadi loro to. Nggih. Saya rugi 100. Nggih. Lah saya sumben nemu duitnya 100. Nemu duitnya. Wah aku berdasarkan pengalaman yang kemarin tak kantongnya. Aku wis kawara-wara tak tukone maem dek warung kok. Oleh belian. Gimana? Oke.
Nggih. Lah, Nggih, kedai pripun ngaten iki? Nominalnya betul nggih. saya kan di sini menemukan uang. Nggih. Kehilangan terus moro sih. Jadi kalau di biro duit dari hilang. Sawemu dulu iki sampai kan ngoten. Nggih. Jadi nenek kehilangan uang terus yang nemu niku umpamane kula. Terus niku umpamane kaya ning pondok niku ditulisi iklan. Nggih. Telah ditemukan sejumlah uang. Harap berhubungan dengan Pak Imam. Terus moro nanggonku. Terus ngono, pinten yatrane jenengan sing ilang? 70.000. Oh, berarti sanes ngene jenengan. Kan jumlahe 120. Nggih. Terus enek wong moro maneh. Jareke ngaku duwite ilang. Jumlahe piro? 50.000. Oh, dudu. Nah, ngoten. Umpamane sampai wong moro piro gak sesuai dengan nominal yang saya temukan, ditunggu sampai 1 tahun. Angele kaya ngono kuwi. Nggih. Ngono 1 tahun tetep gak entek sing ngakoni iku halal kangge kula. Nggih. Terus manten ugi niku nemu wedhus niku utawa pitik. Lah niku sing nemu niku kerepotan, napa niku ngeritne terus lasuk terus memane wis 3 wulan. Enak sing ngakoni. Ya mungkin dipetung napa niku lek ngeritne bareng niku dipetung. Ongkos piro, mamane sedinane cocoke piro ngoten. Nggih dipetung ngoten niku. Nggih. Kalau kita cekap semanten. Nggih. Nek Pak Solah niku nggih leres. Dadi malah luwih ngati-ngati niku nggih sampai ngijoli 100. Dadi ini nemu dhuwit 100 ne berarti nggih kinten-kinten niku artone malaikat Israfil wae. Kok Israfil sapa jenenge? Mikael ya. Pembagi rezeki ya. Duwe Mikael ceblok ngoten mawon anggapane. Perkara ikhlas mau berarti ya. Nggih. Iku. Seksa ngatos nanti. Bang mau pinten? Nemu 100.000 gak apa nemu 20.000. Dan niku terus diawar-awar nih. Saya kehilangan duit 20.000 lah niku. Itu kon rokok ae. Nggih. Tukane rokok mboten dados daging kok nggih. Dadine beluk. Aman ya. Nggih niku. Angelen daging ngoten niku. Apa jenenge batal haram. Ngene lak misanan Nggih. niku bersentuhan batal apa mboten niku. Misanan. Anake bulik anake. Nggih, misanan. Tiba putu tiba putu nggih berarti. Tiba putu nggih. Misanan niku halal niku, dirabi halal niku. Terus lek semean nggih batal. Rabi misanan niku jarene koyo marning ya. Pertama aras-arasen arasan demek, wis kadung mangan, ra mandeg-mandeg. Pripun? Pancerwali nggih, pripun? Pancerwali niku pripun? Nggih. Anake dadi beredar mitos dadi anake dulur lanang karo dulur lanang. Nggih. Sing dulur lanang jenenge A, sing sitok jenenge B. Nggih. Terus anake A iki melanang. Anake B pun wedok. Nggih. Iku jare tapi berhubung napa niku? Mitos niku. Niku ora batal. Demek-demekan ora batal. Ngoten. Soale ora oleh dirabi ngoten nggih. Nah niku pripun niku? Monggo niku. Monggo. Niku mitos sing pun beredar di mana-mana niku nggih. Pun ngoten mawon. Nggih, matur suwun.
niku lek teng fikih nggih mboten masalah. Nggih. Mboten masalah. Nggih berarti nggih adat mawon, tradisi mawon. Nggih lek saged nggih. Nggih niku sinten niku? Yai Lirboyo kan nggih, ngoten maksudnya niku kan nggih. Misanan digathone kalih misanan kados putrane Yai Kafabi kalih putrane Yai sinten niku? Ning Selai apa? Ayo, niku lek Gus Kausar niku kan Mindo niku. Mindo to Gus Kausar. Ke Kafabi Gus Ahmad ya kalih sinten ning Selanu Yai Zamzami nggih. Zamzami nggih. Yai Zamzami Makhrus kalih Yai Kafabi Makhrus. Ini kan sami-sami napa? Jaler nggih. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Misalnya ini tetap membatalkan. Nggih, membatalkan wudu. Tapi mitos yang terjadi, kalau sampan ini anaknya dulur lanangnya bapakku. Nggih. Mungkin loh Pak ya, mungkin lah menurut pulau itu ngeten. Soalnya yang jadi wali nanti kalau tidak ada yang laki ini, yang maleni, yang pancer wali niku, ngoten lho menawi lho. Nggih, masuk akal. Nggih, dadi misale misale kan si misanan iki. Misanan nggih, padha misanan kok, anake si A mbek anake si B. Misale yang sing perempuan iki anake B, jelalah B niki ninggal. Nggih. Bapake wali niki. Nah, mbake jelalah yo ninggal. Kan sing berhak menjadi wali kan panggah dulur lanang. Bae, terus ra duwe dulur lanang. Akhire sing maleni nggih dulur lanang. Dulur lanang ini. Menawi ngoten lek Jawi. Dirabene ambek anake dhewe kan ngoten lho. Diwaleni dirabene. Nggih ngoten nggih. Nggih, pancer wali berarti, pancer wali. Lah kadung cinta ya. Kadung marning lho. Kadung marning. Nggih, iku nggih berarti nggih masuk akal niku dados nggih waline dadi siji. Tapi nggih maleni loro. Nggih mboten kan sing sampe mati dhisik. Wedok mawon. Lah asline bapake kan dari mbah karo mbake mati. Mati, bapake dhewe ya mati, gak duwe dulur lanang. Akhirnya kan dadi palike. Ngenteni matine palike to. Nggih tetep mboten napa-napa, soalé nggih. Lho ora apa-apa menene, ndak ada masalah. Mungkin nggih niku sing di dene niku satu wali niku wau. Ya lak rabi, makane lak rabi ya sampe mati dhisik Pak Mboke ben sampe urip sik ngono wae. Wis mati gak usah dirabi maksudnya. Nggih. Terus misanan niku sanes mahram nggih. Jelas lek ponakan mahram. Nggih, ponakan anake adik, anake mas, anak mbak niku mahram. Mboten batal. Selamanya niku muabadah niku. Sing muakotah wau sing apa ngrabi IP niku wau. Utawa muakotah niku terus sapa ngono ya pengen rabi rondo. Jelalah rabi rondone anake kok ketok bening nih Bang. Mboke tak ngrabi anake angsal. Dengan catatan setunggal ibuke niku dereng dikumpuli. Nomor kalih ibuke dipegat. Ngabi anake niku wau. Niku angsal. Tapi kabeh gak oleh. Mboten angsal. Mboten angsal. Kok kate kok. Ora kuat. Masya niku nggih, masya niku sampun akatan kalih ibuke, pokoke ibuke dereng dikumpuli, niku angsal ngrabi anake dengan catatan dipegat dhisik ibuke. Ya ngono Dek tibake aku gak pantes nyeluk sampean, Dek pantesku nyeluk Bu. Wah, tak pegat sampean ya tak rabi adik. Anake sampean niku. Lah tapi misale ngeten diwalik ngrabi anake, nah kok ketok bening ibuke. Lha ibuke wis gak duwe bojo pisan rondo. Niku pun haram niku, pun mahram selamanya niku. Masih dereng dikumpuli anake, pokoke pun
qabil tu nikahaha niku otomatis dados Mahram. mahram dados ibuke piye. Nggih. Ora oleh mari ngono tak pegate ya. Bojoku tak kerabi ibuke mboten asal. Soale pun akad. Dados hubungan mahram niku oleh sebab musyawarah lek ngerabi anake niku saged melalui qabil tu nikah, saged akad nikah, tapi lek ngerabi ibuke kudu sampai didukulin. Di napa dikumpuli riyen. Lek dereng dikumpuli dipegat ngerabi anake mboten masalah. Iku lek menurut Syafi'iyah ngoten. Nawi wonten lintune kula. Maksudnya iku ana pendapat liya, dudu kok takok terus. Hukum kok, hukum. Wes. Nah, ngono. Wah, bebe. Pak Haji. Nggih. Ya dirabi kabeh. Two in one, dua musuh satu. Mboten asal no. Berarti kan padha ngerabi mbake kalih anake. Mboten asal. Mbake kalih adike. Mboten asal. Mboten asal. Haram. Nggih, Bu. Nah, kona iki. Pak Iri. Ini krem-krem ngarepe aja. Ayo, monggo. Arep rapine. Monggo Ndang ya. Kita kon sepuk tak anu tepuk sakinah. Sapal pura tepuk sakinah. Nggih, niku menawi ingkang saged kawula aturaken kirangku nyomamunten Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitan. Rabbi fa'na bi barakatihim wa binal husna bi hurmatihim wa amitna fi biqatihim wa mu'amati minal fiqati rabbi farfa'na bi barakatihim wa binal husna bi hurmatihim wa amitna fi biqatihim wa mu'amati minal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtanihi faradduhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kirang langkung nyon pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi